ayo metu cok. Ayo do mangkat. Ayo. Nyambut gawe ayo. Golek pangan. Lele pah. Pakanaku iwak mentah. Nek mangan ning kulon omah rasane lezat tur sumeyah. Leleli. Pakanaku iwak kali. Nek mangan ning guri iki rasane lezat dan nikmat sekali. Yo, mangkat. Kakek piye to? Alah Kang. Ora ngerti kahananku aku cekelan dengkul kaya ngene kok kondang kakek. Aku mlaku sak pecah-pecahane. Lah iya. Kowe dadi dembet iso kahananmu kaya ngono jan-jane biyen kok urip ana dalam donya piye to? Mbah ya. Aku iki biyen masaku ora tau neko-neko. Ora tau neko-neko piye? Nyatane ki mati dadi demit mlaku wis pecah-pecah dengkulmu cekel kaya ngasam urat lho. Mbiyen ki aku yo masaku ora tau neko-neko. Butaku mbut gawe aku dadi sopir. Nek yo ana unen-unen sopir ki nganso mampir ngono. Lah yo mampir ngene ndi ning warung to mangan to. Ora. Lah ning ndi? Mampirku ning sikutan kono. Aku angger ana dhuwit turah kanggo ning Kampung Baru kono. Lah iya mulane lho. Oleh-olehmu ya ngono kuwi. Ngebut mesti kowe. Wis pokoke yo wis nek urung tek dhuwitku wis pirang ronde tak lakoni lambemu. Mulane wong mumpung urip mbok entek-entekno. Urip ki bebasan mampir ngombe. Urip ning donya iki golek sangung ibadah kanggo mati kok mbok entek-entekno genmu maksiat ki yo mati ra diterima karo Gusti yo dadimu demit kaya ngene. Ngerti yo ngono yo. Aku yo ora bakal ngene. Biyen ki jen aku wis dilingno Pak Mbokku ning aku yo wis pinah. Buruwe aku mung nuruti hawa lan nepsu. Wis kadung ora usah mbok getune. Ayo mangkat. Mbut gawe melon derek iki bendarane. Ayo mangkat lon-lon yo, Kang. Dembit kok kaya suara pitik. Apa lah? Ayo nonton wayang, Mak. Ning ndi ya? Ning Kutha Blora, Mak. Ora ana wayang kok. Ora ana. Dina iki tak ngerti ora ana wayang. Ning ndi? Ning Kedung Jenar ya, Mak. Ning ndi? Kedung Jenar lho. Andeng Tugu Pancasila kae lho. Basana. Acara sedekah bumi nonton wayang ya, Mak. Wayang iki sore iki rong cakut. Nah, cakut kandhane kok. Masa dalange kok dalange kok Mbogorjo desa njero ngono. Oh, darang kok desa. Ayo nonton to magage to, Mak. Rame yo, Mak. Pokoke gayeng ayo. Kok selak rampung yo, Mak. Oh, ngono to.
Nek nonton wayang ki becike kowe tak gendong ki turu dhisik. Kowe teko kono, yen wayange cakut tak gugah. Kene ora turu sing teko kono ngantuk ora iso nonton wayang. Oh ngono ya, Mak. Iya. Oh tak turu aku ngono ya, Mak. Lah ngono turu. Sapa iki? Apa to palahmu ngene to? Mbah iku lho, Mak. Bokongku didudel lho, Mak. Mosok to? Ora ana no. Turu to. Piye kok ana sing nyogra bokongku neh ora ana turu. Ya tak turu, Mak. Beda ayo mandang nonton ta budal ya, Mak. Ayo mangkat. Yo mangkat. Wah, itu. Rapotes ya. Wah. Yo. Ladrang Wayu
Monggo Mbak Warti dados. Saji sesuk Mbah Saji, Mbah Saji. ne pesona. Belung bapak, belung bener numpak becak nabrak pager. Numpak becak nabrak pager. Dados, dados. Nadyan lamung nyelamang tanpa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah delalah menika dalu kok mboten jawah saengga ingkang kepareng rawuh ketengalipun kathah ya ca tak rakit nganggo kok kalih kathah ana to. Para pepunden kula sedaya monggo kula aturi pinarak lenggah sinambi nonton pagelaran kula mugi-mugi pikantuk hikmah lan pikantuk berawokah saking kersane Gusti Allah. Mugi-mugi entuk barokah Gusti Allah, Gusti Allah. Lan kula nderek memuji sakundur panjenengan mangke pikantuk rejeki ingkang kathah. Kenging kangge mbangun masjid lan madrasah kangge papan pasinaon bocah ayo cok bocah-bocah kok bocah bodoh. Hah? Bocah bodoh cor sekolah ngono to. Nek pinter dadi guru. Oh, sauni-unimu. Mugi-mugi turanipun kenging kangge kesah wonten Mekah Madinah. Mekah yo Madinah. Ampun nyuwun sewu para rawuh sedaya mboten usah gagas cara-cara wingking menika. Sawentawis adicara limbukan kula bukani kanthi nggih menika. Gending-gending tayub menika ditata cemen guyan. Ngoten nggih para rawuh. Nggih. Bacotke Mas. Aromanis dados. Ganti kancane akeh. Jawa
Sithik-sithik sing penting rada serampat dados. Sedaya nggih. Adi Tara Tayuban kula cekapi semanten niki rombonganipun tesih kathah. Wonten wayang kulit, wayang tayuban. Wonten barongan mengke nggih wonten dugelan menapa. Genti-genten nggih. Ciri khas Blora niku barongan. Barongan mboten medal ya mboten sekeca ngoten nggih. Ayo Mak, ayo Dek, ayo Dek. Genti barongan Blora iki. Ora ngene kok ya ora ngrangkul sinden ayu. Kok kaya sinden sing manggon lor dhewe kae. Barongan Mas. Hey!
Alhamdulillah wa syukurillah ya nduk ya limbo. Piye, Mak? Dalu iki awake dhewe ya wis kasembadan ngayi wajib ana desa Kedung Jenar sing terkenal sentra kripik tempe yoyong. Ayo ya nduk. Bungah banget atine awake dhewe, nyatane awake dhewe iki mung dalang saka desa lho. Kok diundang panjenengane Bu Lurah Suntarsih sarjana sosial. Ya kuwi diaturi supaya ngregengake adicara sedekah bumi ana desa Kedung Jenar. Yoyong yo ngimpi awake dhewe iso sowan ana kene yoyong, nyatane dalang saka desa wae iso sowan ana kutha Blora kene. Ya nduk, bakune awake dhewe iki ditimbali panjenengane Bu Lurah lumantar panjenengane Pak Joko Suwito ndalah panjenengane Pak Wahono. Matur nuwun sanget. Saderengipun kula ugi nyuwun gunging samudra pangsami mbah menawi anggen kula nyangek limbuk utawi ngayahi wajib ing dalu menika kathah klinta-klintunipun anggen kula sowan sak rombongan kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Nyatane katone kabeh kadang panitia anggone ya kuwi nganakake adicara sedekah bumi taun 2020 iki padha guyub rukun semangat dipimpin panjenengane Bapak Joko Suwito saka RW loro panitia dalu iki kok guyub rukun kabeh ikhlas tandang gawene. Ndek mau setoring tak ngerti kok ngusungi debok kok ya do semangat. Syukur-syukur. Nyatane nadyan to ing perkotaan guyub rukune isih kaya ngene ya iya. Awit ya kuwi nggone panjenengane Bu Lurah Suntarsih iki mimpin ya kuwi ana desa Kedung Jenar kene iki katone para wargane ya tansah guyub rukun ayem tentrem. Anggone nganake pembangunan ya saya maju. Syukur. Nduk piye Yung? Awake dhewe bening iki ya kuwi disengkuyung marang kanca-kanca rombongan saka Among Raos. Uga sound system sinar audio saka Mbogorjo uga katone iki ya di streaming. Mbok streaming apa iki mau aku kok lali ra takon. Ya Yung bakune iki awake dhewe iki ya kuwi wis tugas awake dhewe hiburan menghibur para warga ya kuwi Kedung Jenar. Aku mung iso ndedonga kaya muga-muga anggone warga Kedung Jenar iki nganakake ya kuwi sedekawan acara sedekah bumi, muga-muga rezekine ora lokak nanging saya kebak. Amin Allahumma amin. Pinaringan selamat gampil wilujeng srintene miwah sadalunipun. Amin Allahumma amin. Pikantuk berkahing Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin Allahumma amin. Iki mau ya wis diparingi dawuh marang ya kuwi kadang panitia jarene ya arep diselaki durpres dhisik sadurunge Mas Julang minggah. Oh ngono wis diantu-antu. Oh ngono iya. Monggo dumateng panjenengan kadang panitia ketingaripun durprese kok pengen ditokke dhisik pun geger nggih. Monggo ayo disupoti aja ya. Ndodok. Dagelane ra usah sementing lunas ya Mas. Ora matur nuwun Dalang untuk waktu yang sudah diberikan kepada kami selaku panitia sedekah bumi. Nggih dawuh sami-sami Mbak Ayu. Bapak Ibu, pripun? Tasih semangat nggih? Tasih semangat nggih? Oh, ini ada request dari Pak Yayun. Nanti untuk pengambilan undian bisa perwakilan Mbak Sindenya untuk turun mengambil undian. Begitu. Bapak Ibu, jangan lupa nggih, monggo dibuka malih kuponnya, dipersani sesuai dengan perjanjian tadi. Setelah 3 kali dipanggil tidak maju, maka kami nyatakan hangus. Kami nyatakan hangus. Monggo Mbak Cindy bisa mewakili